konten ya. Piro regane ku Sundane apa? Bahasane Sunda piro regane? Oh ngono, dibare basa anu guys aku guys. Sabera 5.000 iku Sundane bahasane Sunda apa? Oh, padha ae to. Oh ya wis. Oh, arep tak unboxing ya. Tak kira sampean mau seneng kene, tak WA iku. Aku langsung nang omah nyampe langsung gawe baru buka. Terus tak kira tadi aku langsung Heeh ya, ya wis teh, makasih ya. Dadah. spray aku Spray. Ono aja lomba apa? Oh, biasa pramugari. Ya. Ya. Maklum pemirsa ya. Kongko sampai duwe rezeki jenenge wong bercita-cita iki ora apa-apa guys ya. Winginane iki aku ki gak tuku pemirsa soalnya ya sayurku sik akeh, lawakku sik akeh. Terus juga bujuku pas nang omah, Ustaz. Engko nek pengen tak tuku aku ngono. Aku ora mbok tukone lehnya wis suwi ngono. Engko nek aku suwi gak tuku digoleki, guys. Ki mau diwarai. Kowe kan asli wong Sunda pemirsa. Teh, piro regane ya? Kuwi bahasa Sundane apa? Saberaha. Ngono guys. Pemirsa. Iya iki biasa. Iki kok nek kuta piye, guys? Dikek styrofoam barang jane ra usah iki mangok teteh kok. Cek pemirsa. Mari yo. Gimana aku tak tukano soto pemirsa. Nek seblak anakku yo ora doyan, bojoku yo gak doyan, mbah. Kenapa ya sing paling doyan seblak iki wong wedok-wedok ya, guys ya. Ya karena trayo. Aduh astagfirullahaladzim. Langgananku, guys ya. Mbak kok bakule iku kuwi lho. Bukuku sapa lek guys nang kapuan iku nek pengen lengkap ya ning cepu. Iki penampakane. Cuma aku njaluk wong bakule gak dia topen ceker guys nang guys. Apa lali ra dikai padahal men njaluk ya ora apa-apa lah. Lali bakulnya guys. Ini tau aku. Ya beniki do anu bendino niki irigasi pemirsa. Iki kerupuk niki. Ini kita eksekusi dulu guys. Anakku belum coba guys dikurangan. Yo ancan. Mendung-mendung iki. Baju karo gareng kabeh pemirsa. Guys, dah. Belum naiknya gula. Kenapa nyoba gak masak dulu mbak? Ya karena aku pengen buka jalan rezeki nih wong. Aku ya pernah biyen kok ngonten gawe seblak dulu. Sebaik memang kudu seblak ki nek masak nek siji nek posisi sithik yo nanggung, nek akeh yo nang omah dhewean. Mesti gak kepangan, soalnya kan harus sekali dan kepangan tek. Nek adem iki gak enak. Gitu. Aku saya tanya-tanya pemirsa, kenapa seblak itu disukai para ibu-ibu kenapa? Aku saya kok panas ya guys, apaan? Gayanya kok anti panas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Iki kayak kerupuk anu ya, kerupuk sing dienggo seblake sapa kuwi? Artis ya. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana tidak ada berat. Oke pemirsa ya. Enaknya dicekelin ini pemirsa. Ini ada kekrop. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana tidak ada. Paling enak seblak itu cocok karo kerupuk iki. Kudu takon lho anak mbok tukono Mbak. Anakku ya ras duwe seblak, bocah sakmono kon mangan seblak. Tak tukono soto, guys. Aku kadang bingung masak apa. Terus juga nek kadungan gak nang pasar.
gak tuku bahan masak. Terus sawang-awangan aku. Soalnya bakul bonjok liyo gak sampai tekan kene, guys. Aku kadang yo heran. Padahal kene pinggir dalan. Pedes rumon. Bingung. Pasal gula sego lho dadi. Tak ketok ya pemirsa, maaf yo. Mas tak review. Tak ketokno kamera belakang. Untuk gurih nak kan? Gurih pemirsa. Mau ke sana tak umbi ben, tanggung umbi ben kono. Lupa aku pemirsa. Anu. Iki wah iki berbeda loh ya. Alhamdulillah ya Allah. Pedesnya dah nyor rasanya. Saya pedes gurih enak. Belajar deh, nggih. Wah iya kan. Sayangnya ibu belajar lho. HP ku niki guys. Nah, aku belajar guys. Monyet. Sebaiknya nek ora pedes yo ora enak misalnya. Sebaiknya nek ora pedes ora enak. Tuh. Nek kene soto iki nganu pemirsa, sotone daerah Jepun iki sotone bening. Nek nang kene yo sotone iki ana santene, ana perbedaane. Wis pernah tak critakno nek konten sebelumnya kan ya. Begitu guys. Nek Jepun sotone buket guys. Ya kita elah. Oke. Aku tuku soto 5.000. Dadi gak pedes pemirsa, dadi anakku mangan. Das kuras das masa Allah maaf pemirsa. Yo kadang ini kadang tak skip kadang gak sengaja omong. Ini pemirsa ya. Tak tutup dulu kontenku yo iki mang. Dheweani teteh kok ora tuku kowe. Ora tuku lah. Sampean. Iya teh. Nek pengen tak tuku aku ngono. Kadang nek aku jangan dhewe atiku ora kepangan malah sakno sing golek duwe aku. Maaf mbok di komen pemirsa lho. Mbak jeruane juga ketokno mbak ngono. Tali maaf ya pemirsa ya. Ojone nyuci iki ya mbek celana dalam. Iki sebagian sing garing. Mau sebagian sing separuh garing wis tak empeti iki urung. Ya tisu untuk pemirsa. Tapi ya pemirsa, rezeki saka Mbak Widi. Rezeki iki Gusti Allah sing ngatur. Ora menungso ya. Lewat siapa. Dek mang videonya ternyata durasinya kurang. Tak delok, waduh nek durasinya kurang. Durasinya kurang. Terus iki mang ceritane iki insute iki nganu pemirsa, gagal.
aku yo lali HP tak cas, terus nyandak gawean terus udan bres HP ku tak pateni aku rawani udan bres mau rodok no gluduk-gluduke sudah malam wis pupu anak yo gimana ya pemirsa yo mangan sebelah ceritane mangan sebelah terus aku tak tukono soto aku bingung tak masakno opo yo jadi contoh sing elek kok aku yo aku kadang ki wonge wegan masak sing rodok kompleks rodok lengkap iki kadang awang-awangan kok ora nglintir guys yo ngono yo wis iku mang pemirsa ya iku memang ceritane apa namanya cerita-cerita soal kursi kemau rezeki kok Mbak Widi, rezeki dari Allah ya lewat Mbak Widi ya. Wis takdir tiga rezeki ditampa guys. Terima kasih, mohon maaf jika mungkin ada pemirsa sakit hati atau tidak sengaja omonganku menyinggung, menyakiti. Saya mohon maaf sebesar-besarnya, entah lewat YouTube, entah mungkin lewat DM Instagram atau Facebook atau segala macam, ya mohon maaf. Saya mungkin tidak kenal semua pemirsa, tapi jenis saya itu ngonten semua orang tahu pasti tindak tanduk ataupun cara bicara saya yang mungkin menyinggung, mohon maaf sebesar-besarnya. Jika ada yang tidak berkenan ya mohon dimaafkan ya. Gimana memang yo jenenge konten iki yo ono metune barang guys, metu ki jenisnya apapun nek jenenge semua apa kita lakukan tetap usaha, jenenge kerja ki ono usahane. Nah, usahane metu kontenku juga mesti ada apa pengeluarannya juga. Ya semoga satu saat nanti bisa sampai awal sampai kapanpun konten ngiwang-ngiwang lanang. Ayo guys yo. Pokoknya sekiranya apa yang saya konten itu bermanfaat ya matur nuwun. Mungkin ada yang tidak suka yaitu hak jenengan ya. Terima kasih ya kata-kata hari ini ya pokoknya kita berhak untuk menyukai siapapun, menyukai apapun. Yang penting satu, jangan membanding-bandingkan dengan yang lain karena prosesnya tidak sama. Jangan membanding-bandingkan, jangan menjatuhkan satu sama lain. Alhamdulillah support sistem keluargaku, entah wong tuaku entah mertuaku kabeh sepada podo pentingnya, gak ono luwih penting dia mertuaku yo podo pentingnya, wong tuaku yo podo pentingnya kabeh, gak ono sing luwih abot satu sama lain. Oke, podo kabeh ya duwe apa yo rezeki yo bersyukur. Alhamdulillah selama ini keluargaku do sayuk rukun, entah mertuaku, entah iparku, entah wong tuaku, entah adikku kandung, alhamdulillah ya. Nek tak ceritano gak ono bare ya, karena kehidupan di luar konten lebih banyak yang kelihatan baik juga ada, buruknya juga ada, karena manusia itu gak apik terus juga buruk terus ya. Jadi kalau kita menilai seseorang ya sekitar di dalam konten yang mungkin durasinya paling lama setengah jam, nek menilai orang hanya sekedar di dalam konten iku keliru ya. Biarlah baik buruknya awak dhewe sing ngerti karo Gusti Allah ya. Terima kasih, tetap semangat, masya Allah, ojo lali berdoa sebelum beraktivitas. Terima kasih, ojo lali berkufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.